Sing saka ngawi ngateko nduk, ngateko nduk, ngateko sepatico, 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 sepatico. Yuk. Apik. Yo. Selamat malam Wilujeng Dalu, Dik Yop. Yes, Wilujeng Dalu, Mas Dala. Sakdurunge Mbak Lucy nanti menyapa masyarakat, aku pengen panjenengan sak langgam dulu ya. Untuk pinanganten berdua. Ya, tapi sebelum nembang, ayo ajar omong, ajar kendel. Arepe ndongake apa kanggo penganten kekarune, Bu? Nggih. Nderek dedonga nggih, Mas. Ayo no. Kagem temanten kekalih menika Mbak sinten kalih? Lho, niku Mbak Fitri kalih Mas Ade ngaten mawon. Mbak Fitri kalih Mas Ade. Nah. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Aja ndredeg, Bu, tenang wae. Ya. Mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi pinaringan kaberkahan, kabagian salami-laminipun, lan ugi enggal dipun paringi mawongan wonten mawon. Momongan. Ngono ya, Nduk ya. Uga mengucapkan ngene iki selamat menempuh hidup baru bagi bagi yang sudah berkeluarga juga. Oh, ngaten nggih, Nduk. Mergo wong nek wis rabi iki gelem ora gelem diarani keluarga. Nggih. Nek kaya aku sing jomblo-jomblo panjenengan kanca-kanca sing urung menikah niki durung diarani keluarga ya. Nggih. Mergo tanggungane sing ditanggung karo Orang tua. Oh, nek wis nikah kuwi jenenge. Jenenge nek wis nikah kuwi jenenge apa? Keluarga. Keluarga. Nggih. Ngerti we artine keluarga apa? Nggih, persano, keluarga kan ada maknanya. Dilihat dari 4 suku kata keluarga. Ya. Oh, ada maknanya keluarga ini ada artinya ya, Bu. Nggih, ada keluarga 4 suku kata. Nggih. Keluarga. Nggih. Ke yang pertama apa, No? Keadaan bagaimanapun harus selalu bersama-sama, baik suka maupun duka. Ya, pinter, Oh, pinter. iya. Itu ke yang pertama. Nggih. Nek lu, No. Lu niku lupakan rasa egoisme masing-masing. Iya. Niku lu. Nggih. Terus disambung bar lu ar nyusul. Ar. Ar itu Heeh. arahnya harus selalu positif. Gitu. Kayak aku ngono ya, arahnya positif. Masa? Wis ke lu ar terus terakhir ga. Ga lagi ga. Ga niku napa? Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Begitu Mas Dala. Jadi nek menurut panjenengan wong rabi niku yang terutama itu bukan hanya ukurannya orang gur bagus karo ayu ya. Mboten no. Ukurannya apa, Nduk? Nek kula nggih Mas, nek kula pribadi niku Ya. nek diken milih bojo niku sing kula tingali niku Pertama, attitude-nya. karakter. Attitude, karakternya bagaimana? Terus sudut pandangnya bagaimana? Terus nanti caranya menyelesaikan masalah itu bagaimana toh? Begitu. Oh, gitu. Karakter itu utama. Ya. Mergo sak ngerti kuwi wong rabi saiki iki ukurane nggur wajah, ukurane gantenge kaya ngopo, ayune kaya ngopo. Ning nek bagine panjenengan mboten nggih. Mboten. Instruksi, Mbak. Nggih, pripun Bu Lucy? Ini adalah Cahayu Nggih. Sewu itu debat iki malah debat politik. Ayo kalau kuliah ya ora apa-apa Ora apa-apa. Mbok nih jadi mereka kan anakku anak barep, Betul. anak ragil kan. Ini anak-anakku. Sampean kalau sudah mendapatkan yang sesuai itu semuanya, termasuk apa mau jenenge urutanane mau? Urutannya mau apa? Keluarga. Kudu Sing attitude oleh, karakter oleh, Sudut pandang. Caranya Sama- menyelesaikan masalah. Mas orang ganteng ra apa-apa. Umpama kabeh wis mencukupi gek bojomu ngiler kuwi ya napa? Umpama. Aduh yoga. Lah iya, ngarep ora apa-apa. Misalke Gusti Allah peparing nggih kula nyuwun sing bagus. Nggih. Dene lek mboten pikantuk nggih bagus atine mboten napa-napa, Amin. rupane sumer-sumer mboten napa-napa. Dadi bagus lahirnya tekan batine. Iya, kok Amin. kowe ayumu koyo
koyo midodari ke bojomu. Masya Allah. Saiki tak takoni, Bu. Nggih. Nek nggonmu desamu Ngawi kono, ngono kuwi apa ya usum wong rabi ngono ki ora nyawang rupa ngono ya apa ya usum? Usum. Dadi maksudnya ukurane nggur karakter napa ya nek ning desamu? Ada Mas. Kalau tak cerita nggih. Cerita ndang Tapi cerita. Piye tak piye? cerita. Heeh. Nun sewu kula lenggah mriki pareng mboten. Ora apa-apa. Kene lungguhane wong ora apa rekan kerja piye? Tanggamu critakno. Ya, Tak tampa sembah pangabektimu. Ya, Terus apa ndang piye? Nggih. Cerita tanggamu. Iya, sik. Piye tanggamu ngapa? Tanggamu piye? Kok rabi ukurane ora nggur rai. Ora ukurane ora nggur fisik. Piye tanggamu piye? Sik to Mas. Heeh. Tiba iki rasane ngene iki ya lunggone ngguri dalang. So, Iya, Dok. pas madeg mak terata Sampai beh. hidungku moncrot. Lho kon muncrat bolak-balik mau pas delang. Aku ngemot permen hidungku moncrot. Piye nduk rasane piye rasane? Sok ndero tok beh. Ya Allah. Ngono piye. Ya mergo lagi niki, Mbak, Aku cedak kula lagi niki. Ngono ya aku biyen yo ngono ku yo. Aku zaman perawan ki cetok sapa-sapa yo ndredeg ngono. Kula niku riyen tau dicedhaki Mas Akbar nih aku mah. Bu. Wong ngono. Mergane apa alasane apa? Mergane wis ndebut Ayo. duwe pacar. Jadi ada semboyan itu, iki lek diujak neh aku. Ora apa-apa, las mawon. Ora apa-apa, terangno lek Denak Bari kudu duwe sinden sing mental-mental baja. Pejuang, iya. Pejuang memang wis lek ora dihujat kita itu ora apa-apa latihan mental. Iki cerita sik, cerita. Tanggomu piye? cerita, Jare piye? ukurane ora nggur. Piye? Tak cerita nggih. Tak rungokne ceritamu ya jare kaya apa? Kula kan gadah tangga. Tangga. Ya pikan duwe tangga terus. Tangga. Niku sak RT kalih kula. Sak RT. Sak lurung. Sak Omahe lurung. cedhek nggonku, Mas. Heeh. Lah, niku gadah putra kalih. Oh, tanggamu duwe anak loro. Nggih, kalih. Jenenge sapa? Kembar. Kembar. Sing setunggal niku jenenge Nini Anjarsari. Nini Anjarsari sing keloro sapa, Nduk? Jenenge sing nomor loro Nunu Anjarsari. Nini Anjarsari karo Nunu Anjarsari. Kuwi Nggih. anake tanggamu. Nggih. Ah terus piye no? Lah sing ninike niku to, Heeh. napa niku Ha-ha. wayu, Wayu, putih, pinter. gede dhuwur, pinter. Wah, model wis gak apa jenenge Wis ngalah-ngalahi model wis. Perfeksionis ya. Kaya Perfect. awakmu ngono ki. Iya wis komplit. Terus bareng ngono? Nah, nomor kalih niku nunuke niku. Heeh. Niku nunuke umireng, bocahe lemundi, ambune prengus. Kok kaya tahu kenal ta aku. Ninike pinter, Nggih. ayu, putih. Gede dhuwur. Nunuke Nunuke ireng, Mas. Lah, niku sing dadi gumun kula niku. gumunmu apa? Nduk? Gumun niku kok jangkre nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu, Padahal ayu Nini, pinter, pinter Nini, putih, putihnya putih Nini, anggere nek wong lanang rono. sing digoleki nunuke, Mas. Piye, Lah Mbak kok Lucy? gumun. Tapi yo ora apa-apa. Wong selera wong ki ora kudu sing kaya Nini ku mau. Aku umpama wong lanang kuwi sing umpama nunu ku mang luwih cocok aku yo. Sik to. Mergo Aku- aku wis akrab karo Nuni. Sik aku ki gumum tenan. Nggih. Wis jane ayune ayu, Ayu Nini, pintere, pinter Nini, putih. putih Nini. Anggere nek wong lanang rono sing digoleki. Goleki nunuke. Sik to. Sik. Piye, Mas? Kuwi jane nunuke nek apane? Lah, Bareng bareng Pak Ji. mboten ngeten. Bareng kula selikidi, Bu. Selidiki. Oh iya, heeh, selidiki. Heeh. Tibake nunuke kuwi nek tatone yo, Mas. Sik. Piye Mas teh ditato ngene to? Ditato. Oh, Nggih, ditato. teng gulune niki tatone Oh, iya. gambare anu. Gambare kembang. Gambare mboten. Kalo nek. jengking. Ula melet ya, Bu. Wong edan aku. Tenan kuwi tak selidiki Oh, tenan, jadi Mas. dengan kesimpulan cerita itu, wongi ukurannya orang nggur ayu, putih, cantik, wong Ya. lanangnya nek sing goleki sing Nggih, ireng barang ya enek ya. Nggih. Ya Dadi ya. wong wedoke aja nyawang gur saka baguse tok. Ya. Aja nek wong lanang aja nyawang wong wedok ya saka ayune tok ning dari hati. Besok we longgar ora? Longgar. Tak dolan nggonmu pengen roh nunuk aku. Weh, jenengan kok ngerti nunuk kaget. Ora apa-apa, ireng ori tak doyan aku. Ya, mengadeg, Duk. Barang Mas Satya. Ya, Ya, bawa ya, Nak. Inje. Ya, ayo pamerna suaramu. Ya, bawa sih, di creaming dengan Mas Satya sak langgam sik ku lagi Mbak Lucy. Wah, jan.
Ya. Oh cek ngerembug nenek. Gegarane wong akrami. Ya, lagi kan cocok to dudu bondo dudu rupa. Nggih, Ya. cocok banget. Yo. Yuk. Terus sik niki lebut yo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen hangel langkung Ndak ke. tan kenoti numbas harta Ya. Dadi ati ya. ya Iya. Engko ramban kedua dijaipongi tipis-tipis Mas Arya. Ya, kaya tecapen. Yuk langsung buka celuk. Ya, ya pika. Coba kaya ngapa? Iseng kaya ngapa mengyatane dalakan malah bangun tresna
Yo. Ugi katur para sutresna budaya pecinta wayang kulit yang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Ya ngestokke dawuh. Lanjut, ya Pika. Katur pinanganten kekalih nuning nggih menika Mbak Fitri Wahyuni kang sarta Mas Adi Yudhistira saged atut reruntungan pindaning Mimi kelawan Mintuna. Iya, salam mukadimah langgam dadi ati. Kunjuk. Yo. Pelaske matur nuwun ya Pika. Ya Mbak